Rah neng Desa Ndamarmulan lur. Dalan iki biyen ya sering tak lewati, terus saiki dulur-dulur bakal takjak neng gone kan akeh lur, terus barudan ketoke. Tapi yang delok opone kuwi rusake, kuwi koyok-koyok tinggal nggih. Sambele pedes. Minumnya kopi tanpa gula. Tawar, kopi tawar. Tawar sama Gula balik ini kita pene lur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertigaan Dumbun lur, arah neng pasar, arah neng gone Patirtan Geneng, lan arah neng Desa Ndamarmulan lur. Dalan iki biyen ya sering tak lewati, terus saiki dulur-dulur bakal takjak neng gone kandangan lewat Desa Ndamarmulan. Sawetara dalan sing diliwati iki sing gak penak iki lur, Desa Mrumbung, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Aspal ombo nanging ya kuwi akeh tembelan-tembelan, sebagian ya bolong cilik-cilik. Muga-muga yen ngene sik lumayan lur ukuran dalan desa. Jadi antarane Ndamarmulan karo Mrumbung iki padha kecamatane, yaiku Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Wilayah kang paling pinggir saka Kecamatan Kepung lur. Amarga mengko sebelahe sisih wetane ngono wis masuk wilayah Kecamatan Kandangan uga Kabupaten Kediri. Kecamatan kang uga paling pinggir amarga wis berbatasan karo Kabupaten Malang lan Kabupaten Jombang. Iki lur dalane yo lagi enek aspal halus lur, koyoke ya sik anyar. Muga-muga sateruse ngene, muga-muga wong lagi iki lur yo suwi gak liwat kene. Aku ning biyen yo 5 tahun 10 tahun kepungkur iki sering banget liwat Ndamarmulan iki. Tapi ya kuwi dalane wektu kuwi angel banget, yen saiki wis luwih saka cukup lur. Dirasani jebule bolong-bolong lumayan akeh lur, terus barudan ketoke. Tapi yang delok opone kuwi rusake, kuwi koyok-koyok tinggi liwat truk materialan. Mergo koyok ana tumbukan wedi nang gone pinggiratan lur. Iki ketoke wis mulai metu saka Desa Mrumbung lur. Koyoke perbatasane kali mau jembatan mau apa ya apa masuk Desa Ndamarmulan. Dalan iki mengko notok iku tembus jalan raya Pare Kandangan lur. Beh mendunge lur, weteng jane aku yo wis kudu balik mak wae. Kan sejatine iki video bacute saka video sing wis tak unggah dhisik lur. Video yo tenan bolong-bolong. Kudu alon-alon lur. Iki ketok lur asline ya mungkin aspal apik sadurunge ya sanajana desa. Tapi yen dina-dina diliwati truk materialan ya wis sembuh. Dadine ya kaya ngono kuwi. Muga-muga ya aja dawa-dawa to lur ngono kuwi. Lagi rada alus, muga-muga bajut terus alus lur. Wah iki jelas wis ganti desa lur, sak brebetan kaya maca dusun apa
masuk Desa Ndamarwulan, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Iki pertama aku pancen pengen napak tilas dolananku jaman sik enom biyen. Sing kedua arep ngopi lan maem sore lur neng kandangan neng warung Wader cedake dam Kali Konto yen gak kliru ya lur kaline. Oke, gak ada lur, paling perjalanane ya paling 2 apa 3 kilometer bae lur. Tapi amarga mau keganggu ana dalan-dalan rusak ya gak iso banter, akhirnya ya rada suwi lur bakale. Muga-muga ora udan lur. Jadi dalan dawa iki mulai Pasar Brumbung sampai mengko Jalan Raya Kandangan kuwi mung ana 2 desa lur. Desa Brumbung sing awake dhewe pertama mau lan iki Desa Ndamarwulan. Parine ijo-ijo lur, wis rendeng lur pancene. Dadi yen dolanku kudune ora sore-sore nemen. Lah iki dalane rusak, tapi koyoke kok ana proyek to lur iki. Lah iki ana materialan watu-watu ditumpuk ana pinggiratan. Ki terhitung wis rada sore lur. Sis jam 3 utawa punjul titik nanging kan mendung dadi katon peteng. Berarti yo sawetara iki dalan sing gak recommended lur. Tidak disarankan untuk dilewati. Pancen ana perbaikan bu, mau perbaikan saluran air apa uga perbaikan jalan-jalan sing rusak. Nyatane pancen akeh dalan rusak iki mau lur. Utamane yen wis mlebu utawa mulai masuk pinggiran Desa Ndamarwulan kang berbatasan karo Desa Brumbung. Sejatine iki desa kang nyaman lur, wit-witan gede-gede ngrumbul pinggiratan. Terus suasanane ya katon asri. Amarga ya pancen desa lur. Koyoke wis bar udan lur ki mau. Muga-muga ya gak udan maneh lah. Lah ngarep iku lur sing tak omne Jalan Raya Pare Kandangan. Dadi yen nengen iku arah Kandangan terus iso Bajut Malang yen lurus utawa Jombang yen ngiri. Iki yen awake dhewe ngiri arah ngulon iku arah Pare lur. Iki jalan raya yen iki kira-kira jalan provinsi lur. Ngubungake Kediri, Jombang lan Malang. Warunge wis cedhak lur, yen wis teko kene iki awake dhewe wis mulai masuk wilayah Kandangan lur iki. Lah kali iki lho lur, apa bener iki jenenge Kali Konto kang sejatine kali lahar saka gunung, saka puncak Gunung Kelut lur iki. Tapi gede banget sakwise teko ngisor. Warunge oleh pas entek-entekane jembatan iki lur, kiri jalan. Sing jelas sambele sedep. Yen iwake yo padha-padha karo warung liyane lur. Kan yen menu sego lalapan ki nomor 1 sambele to lur. Sing marai enak ki lur warunge. Depot Arema lur. Tak parkir nang emper motore saiki mlebu lur. Pesen air iwake apa? Lain Pak.
wader, udang, belut, mujair. Nila kene. Wader mawon nggih. Sambele pedes. Minumnya kopi tanpa gula. Tawar, kopi tawar. Tawar sama wader. Nggih, wader nggih. Ya lur, tak sepile panggonane cukup asri ning ya rada sepi lur panjenengan dibanding beberapa tahun kepungkur ki lur Dame. Jadi pemandangannya iki salah sijine. Ki lur menune wis teko. Sambele aku mau njaluk pedes panjenengan terus ki lalapane ana timun kemangi karo selada, kopi tanpa gula. Lah iki wadere mesti ana tambane urang-urang cilik-cilik lur. Biasanya kadang-kadang aku oleh rada gede-gede. Ayo saiki diuji coba lur, bolak-balik rene iki tempene lur. Bismillahirrahmanirrahim. Maknya surut tapi ya pedes gitu. Sayang kemangine titik aku lali ra njaluk akeh mau. Recommended lur warunge. Oke lur, tak enakne lek ku mangan dhisik sawetara tak akhiri samene dhisik. Wassalam.